Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika adna ayyatu bisyahadati ala wajhiha aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Al makna utawi maknane daripada dua ayat tersebut, liyashhad tarpun supaya nyekseake sapa al muhtadiru wong kang arep teko kematian ala wasiati ing atase wasiate muhtadir isnaini ing wong loro au yusil ta wasiat sapa al muhtadir ilaihima maring wong loro min ahli dini saking ahli agamane muhtadir agharihim utawa liyane ahli dinihi in faqada lamun kaseban hum ing ahli dinihi li safarin krana lunga wanahwilan sepadane lunga fainir taba monggo lamun mamang sapa alwarasatu ahli waris bima ing dalem saksi loro fa'idda'u monggo padha ndakwa sapa ahli waris annahuma temen setune wong lanang loro kang dadi saksi iku khona citra sapa wong loro bi akhdhi syai'in lan ngalap suci-suci audafa auto nambahake hu ing syai' ila sakhsin maring awa-awaan za'ama kang padha nyono sapa saksi loro annal mayyit temen setune mayit iku ausa wasiat sapa mayit lahu maring saksi bi kelawan syai' faliyahlafa monggo becik padha sumpah sapa wong loro ila akhiri maring liyane fa in ittala'a monggo lamun ngetake sapa saksi ala amarati takdzibihima ing atase tanda-tandane bohonge saksi loro fa idda'aya monggo padha nuduh sapa ahli waris dafi'an halin nambahake lau maring syekh halafa hale sumbah sapa aqrabul warasati luweh parek-parek ahli waris ala kidbihima ing atase goroe saksi loro wasudi lan dibenerake apa mabarang idda'u kang padha ndakwa sapa ahli waris ing ma wal hukmu ta hukume wasiat iku sabitun wal hukmu lan hukum iku sabitun tetap fil wasiyina ing dalam wong kang berwasiat iku mansukhun wis mansukh fi syahidin ing dalam saksi loro wa kadzalan iku kaya mengkono mansukh syahadatu ghairi ahli milah utai kesaksiane saliyane wong kang saagama iku mansukhatun ya dinasah wa itibaru salatul asri lan utai tetembungane salat asar iku litaghdhilidzi krana ngebutake wa takhsisil halafi lan ngususake sumpah fil ayati kang tetep ing dalam ayat bi isnaini kelawan wong loro min aqrabil warasati ngatan saking luwih parek-parek ahli waris li khususil waqiati
krana kekhususan kang tumiba allati kang nazalat kang temurun apa ayat laha kadulati wahya utawi ayat iku ma barang rawa kang wis ngriwayatake Imam Bukhari anna rajulan temen setune wong lanang mimbani sahmin saking suku Bani Sahmin iku kharaja metu ma'at tamimi adari ing dalam sabtane tamim adari wa adi bin bidak lan adi bin bidak wa huma tausil utawi tamim lan adi iku nasroniyani wong nasroni karone fama tamongko mati soba as-sahmi Bani Sahmi bi ardin ing dalam bumi laisa kang ora ana iku ing dalam bumi sapa muslimun wong Islam falama qadima mongko nalikane padha teka sapa saksi loro nasroniyani bitir kati kelawan peninggalane mayit faqadu mongko padha kelangan sapa ahli waris jaman ing peti min fiddatin saking perak makhusan kang diukir bidati kelawan mas farofa mongko padha ngaturake sapa saksi loro ilan nabi farofa mongko padha ngaturake sapa ahli waris ilan nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fanuzilat mongko temurun apa ayat fa akhlafa mongko nyumpah sapa nabi huma ing saksi loro summa bujida mongko nuli ditemu apa aljamu petine fa ulu mongko padha ngucap sapa saksi loro ibtakna tuku sapa kita ing aljam min tamimin saking wong tamim wadilan wong adi fanazalat mongko temurun apa ayat as-saniyata kang nomor loro faqoma mongko jumeneng sapa rajulani wong lanang loro min auliya isami saking wali-waline wong Sahmi fahalafa mongko padha sumpah sapa rajulani wa fi riwayatin lan dalam siji riwayat wa fi riwayat Tirmidzi lan ing dalam riwayat Imam Tirmidzi faqoma mongko jumeneng sapa Amr bin As wa rajulun lan wong lanang akhara kang liya minhum saking auliya fahalafa mongko sumpah sapa Amr bin As lan liyane wa kana lan ana sapa Amr bin As ana iku aqrabul farq ilai maring mayit maring Sahmi wa fi riwayatin dalam siji riwayat famaridho mongko lara sapa Sahmi fa auso mongko wasiat sapa Sahmi ilaihima maring Amr bin As lan rajul wa amara lan perintah huma ing saksi loro ayu baligha ento padha nekake sapa saksi loro maing barang taroka kang tinggal sapa mayit alaha nekake abdullah ing keluargane mayit falam mata mongko nalikane wis mati sapa mayit Sahmi akhadha mongko ngalap sapa saksi nasronian aljama ing peti wadafa alan nyerahke sapa saksi loro ila ali maling keluargane mayit maing barang takia kang sekerine takia kang kari apa mak zalika uta mengkono kabeh kang wis den tutur adalikal hukmu tegese uta mengkono hukum al-mazkur kang wis den tutur iku min raddil yamini saking nolak sumpah ala warasati ngatasi ahli waris
adna kang luwih parek aqrabu tegese kang luwih parek ila ayatu maring yen toh padha nekake sapa ahli waris asyhuda ing kesaksian awil awsiya utawa pira-pira wasiat bisyahadati lawan kesaksian ala wajih ngatasi wajah kesaksian alladzi kang tahammalu kang padha nanggung sapa aqrab ahli waris ha ing kesaksian ali yang ada seladi min ghairi tahrifin saen tanpa ngowahi wala khiyanatin lan ora khianat au aqraba utawa luwih parek ila ayyakhofu maring yen ta padha wedi saka ahli waris ayang anturada yen ta ditolak apa aimanun sumpah pada imani dalam sause sumpah ahli waris ala warasati yang atas ahli waris al-mudda'ina kang padha ndakwa fayahlifuna monggo padha sumpah sapa ahli waris ala khiyanatihim ing atas khiyanate saksi wakidhim lan goro saksi fayaftaduhuna monggo padha mertelake wa yaghramun lan padha nempuhi fala yakdzibu mongko ora padha goroh sapa saksi wa ta'ulan berwajib sira kabeh Allah ing Gusti Allah bitarkil khiyanati lan tinggal berkhianat wal kidbilan bohong wasma'u lan padha krungu sira kabeh ma ing barang tuk maruna kang padha diperintah sira kabeh iklan ma sima akoblen kelawan pengrungu kang tinompo wallahu lan halau ta Gusti Allah kula yahdi ora nuduhake sapa Allah al qauma ing qaum al fasiqina kang padha fasik kabeh al kharijina tegese wong kang padha metu anto atihi sangking taat marang Allah ila sabilal khairi maring dalan kebagusan. Ayat ini terusan daripada ayat kemarin, bahwa yang dimaksud dua ayat tersebut orang yang sudah mendekati ajal itu sebaiknya mendatangkan dua saksi untuk berwasiat. Artinya ayat tersebut Allah perintah supaya orang kalau sudah mau meninggal itu berwasiat. Nah, ketika berwasiat itu mengundang dua orang saksi dari seagamanya atau yang tidak seagama apabila memang tidak ada saksi yang bisa dipanggil yang seagama karena dalam keadaan bepergian. Kemudian apabila ahli waris itu merasa ragu kepada saksi-saksi tersebut, maka bisa menuduhnya sebagai saksi yang berkhianat karena akan mengambil sesuatu atau mengambil keuntungan ketika menyerahkan kesaksian tersebut kepada ahli warisnya dan mengira bahwa sesungguhnya mayit itu berwasiat tentang sesuatu atau barang yang ditinggalkan. Kemudian para saksi itu juga bersumpah. Maka kemudian ketika sudah disumpah itu kelihatan ada tanda-tanda kebohongan, maka boleh ahli waris itu menuduh bahwa saksi yang menyerahkan harta ahli waris, yang menyerahkan hartanya mayit kepada ahli waris, itu ahli waris melihat kebohongan mereka dan ternyata dibenarkan tuduhan dari ahli waris kepada dua orang saksi tersebut. Kemudian masalah hukum tentang wasiat itu sebenarnya sudah mansuh, artinya sudah dihapus. Hukumnya walaupun ayatnya masih ada tentang hukum wasiat itu sudah
mansuh. Begitu juga kesaksian orang-orang yang tidak seagama atau kesaksian orang kafir itu sudah mansuh, artinya sudah tidak dipakai kesaksi daripada orang yang tidak Islam. Kemudian tentang istilah sholat asar, itu adalah untuk memberatkan bahwa orang bersaksi di waktu setelah sholat asar itu adalah biasanya orang tidak berani berbohong, karena itu adalah kekhususan sumpah yang diterangkan dalam ayat tersebut. Kemudian dengan dua orang, kemudian orang yang paling dekat dengan mayit yaitu ahli waris, karena sesungguhnya cerita itu adalah kekhususan kejadian khusus ketika ayat ini turun. Itu adalah di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari bahwa sesungguhnya seorang laki-laki dari Bani Sahmin itu keluar bersama dengan Tamim Ad-Dari dan Adi bin Bida. Kedua-duanya itu adalah orang Nasrani. Kemudian di tengah jalan laki-laki dari Bani Sahmin tersebut meninggal di tanah atau di negara yang di situ tidak ada Muslim sama sekali. Maka dipakailah dua orang Nasrani itu sebagai saksi ketika laki-laki dari Bani Sahmin itu mau meninggal, sudah sakit mau meninggal, itu berwasiat. Nah, wasiatnya disaksikan oleh dua orang Nasrani tersebut. Kemudian ketika dua orang saksi itu menyampaikan wasiatnya kepada ahli waris, ternyata barang itu yang namanya zaman itu sudah hilang. Padahal menurut riwayat yang lain barang-barang bawaan milik seorang laki-laki Bani Sahmin itu sudah ditulis semua. Ternyata yang diserahkan oleh kedua orang saksi tersebut zamannya nggak ada. Peti yang terbuat dari perak dan diukir dengan emas itu sudah nggak ada. Maka masalah ini disampaikan kepada Rasulullah. Maka turunlah ayat. Maka Rasulullah pun menyumpah dua orang saksi tersebut, dan sumpahnya setelah sholat asar. Kemudian peti tersebut ditemukan wakilah itu kepada orang di Mekah. Kemudian orang-orang Mekah itu mengaku itu adalah membeli dari dua orang saksi yang beragama Nasrani tersebut, yakni Tamim dan Adi. Maka turunlah ayat kedua, maka berdirilah saksi dari ahli waris. Maka kedua-duanya bersumpah. Kemudian dalam riwayat Imam Tirmidzi, yang menjadi saksi dari ahli waris itu adalah Amr bin As, dan seorang laki-laki wakilan namanya itu Muthalib. Itu adalah dari ahli waris, dan itu adalah yang paling dekat dengan mayit. Nah, dalam riwayat yang lain kemudian seorang laki-laki dari Bani Sahmin itu sakit, kemudian berwasiat kepada keduanya, yakni saksi yang ada di jalan, yang ada di tempat meninggalnya Sahmin tersebut, yaitu dua orang Nasrani. Maka wasiatnya adalah barang-barang dagangan mereka harus diserahkan kepada ahli warisnya. Ternyata ketika orang Bani Sahmin itu meninggal, saksi dua orang Nasrani itu mengambil jamnya itu, al-jam itu diambil, kemudian yang diserahkan kepada ahli warisnya adalah tidak ada jamnya.
maka dicarilah, dituntutlah kepada kedua saksi tersebut. Dan hukum yang Allah turunkan ini kepada tentang penolakan sumpahnya dari ahli waris yang lebih dekat apabila ingin menyampaikan kesaksian atau beberapa wasiat dengan kesaksian yang apa adanya, yaitu yang ditanggung oleh ahli waris, akan bersumpah tidak akan merubah sama sekali tentang kesaksiannya, juga tidak berkhianat. Atau lebih dekat, seumpama orang-orang itu adalah lebih takut untuk seumpama sumpahnya ditolak setelah sumpahnya. Artinya ahli waris yang menuduh saksi-saksi yang kedua orang Nasrani tersebut karena menuduh bahwa kedua orang saksi tersebut mereka benar-benar berkhianat dan bohong, maka jadi jelaslah masalah tersebut, maka kedua orang itu tidak bisa lagi berbohong karena kasus itu sudah ditangani oleh Rasulullah menurut riwayat dari Imam Bukhari. Maka Allah berpesan, takutlah kepada Allah dengan meninggalkan berkhianat apabila percaya untuk menjadi saksi, dan jangan bohong. Dan dengarlah apa yang Allah perintahkan dengan pendengaran yang menerima. Ini adalah pesan Allah. Kalau kamu menjadi saksi, itu tidak boleh bohong, juga tidak boleh berkhianat. Harus apa adanya. Jangan seperti saksi yang dari Nasrani itu. Barangnya dijual, mengakunya barangnya hanya itu. Ternyata mereka memang berdua itu bohong, berkhianat. Tapi hukum kesaksian dari orang kafir atau yang bukan seagama, bukan orang Islam, itu sebenarnya sudah mansukh. Walaupun ayat ini menjelaskan tentang saksi yang tidak seagama, tapi ayat tersebut sudah mansukh. Maka Allah berpesan, takutlah kepada Allah dan dengarkan apa yang Allah perintahkan. Karena sesungguhnya Allah tidak pernah memberi petunjuk kepada kaum yang fasik, artinya yang keluar dari taat kepada Allah menuju jalan yang baik. Orang yang fasik, Allah tidak akan pernah memberinya petunjuk. Itu adalah pesan Allah. Maka kalau kita mempunyai amanat atau menjadi saksi, harus benar-benar tidak bohong, juga tidak berkhianat. Yauma yajma'ullahu ar-rusula fayaqulu madza ujibtum qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Udhkur nutur Rasul Muhammad yauma yajma'u ing dalam dinane ngumpulake sapa Allah Gusti Allah ar-rusula ing pira-pira rasul, huwa utayam iku yaumul qiyamati, dina kiamat. Fayaqulu monggo dawuh sapa Allah lahum maring para rasul, taubihan krana melehake li qaumihim maring kaume para rasul, mada ing apa suci-suci Allah ditegese kang ujibtum kang dijawab sira kabeh bi kelawan ma bi kelawan ladi hina ta'autum ing dalam mangsane dakwah sira kabeh, ing dalam mangsane ngajak-ngajak sira kabeh ila tauhid maring tauhid.
Qaulu mongko padha matur sapa rasul la ilma ora ngerti. Ora ana ngerti ku maujud lan akaduwe kitab bidzalika lan mengkono-mengkono jawaban. Inna kadaman sedene panjenengan anta ya panjenengan iku allamul ghuyub zat kang ngerti perkara kang gaib. Ma tegese barang ghaba kang samar apa ma anil ibadi saking kawula. Wa dhahaba lan ilang anhum sang para rasul apa ilmuhu ilmune gaib. Li syiddati hauli yaumil qiyamati krana bangete pakewoe dina kiamat. Wa fazaihim lan podo bingunge para rasul summa yasyaduna mongko nuli podo naksani sapa para rasul ala umamihim ing atase umat para rasul lama yaskununa nalikane wis podo anteng sapa umat udhkur nutra sira Muhammad qala nalikane dawuh sapa Allah Gusti Allah ya Isa bin Maryam he Isa bin Maryam udhkur nutura sira nikmati ing nikmat ingsun alaika ing atase sira wa ala walidati lan ing atase ibu ira bisyukri lan syukure ibu bisyukri lan syukure ibumu ayatu nalikane nguwatake sapa ingsun ka ing sira eko witu terus nguwatake sapa ingsun ka ing sira birohil qudus lawan Roh Kudus Jibril tegese malaikat Jibril tukallimu bisa guneman sira anasa ing manungsa lafat tukallimu iku halun tergawe dadi hal tukallimu halih bisa guneman sira anasa ing manungsa minal kafi nyatane hale saka lafat kafi ayatuka ing dalem lafat ayatuka fil mahdi yang dalam isi bayi atiflan tegese isi bocah wa kahlan lan wis dewasa yufitu ma'idai apa nuzuluhu tamrune Nabi Isa qabla saat yang dalam saat durunge kiamat li annau karena teman setune Nabi Isa iku rufi'at diangkat asaba Nabi Isa qabla al-kaulati yang dalam saat durunge tuwa kama kadene barang sabak kang wis dhisik apa mafil Ali Imran ing dalem surat Ali Imran wa id allamtu lan nalikane mulang sapa ingsun Allah ka ing sira Isa alkitab ing kitab wal hikmah dalan hikmah wal Taurat dalan kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil wa id takhluqu lan nalikane agawi sira minatini saking lemah lempung kahai atit toiri kaya kahanane manuk eka suratit toiri tegese kaya rupane manuk wal kafu dailafat kaf iku ismun isim bi makna mislin lan nganggo maknane lafat mislun kahai atit tegese kaya tinggai maf'ulun iku dadi maf'ul bi'idnik lan idin ingsun wa fatafuku mongko nyebul sira fiha ing dalem tin fatakunu mongko dadi apa tin dadi iku tairon manuk bi'idnik lan izin ingsun ai bi'iradati tegese lan kersane ingsun wa tubri ulan bisa marasake sira al-akmaha ing wuta kang asli wal abrosolan belang kang asli bi'idnik lan izin ingsun wa il tukhriju lan nalikane ngetake sira al mauta ing wong mati ming kuburim saking kubure mauta ahyaan hale urip bi'idnik lan izin ingsun wa il kafaftu lan nalikane nyukupake sapa ingsun Bani Israila ing Bani Israel angkasang sira hina hammu nalikane padha nyono nalikane padha nejo saka Bani Israel bikot likak lan mateni sira irjita nalikane teka sira
hum ing Bani Israil bil bayyinati lan pira-pira mukjizat. Mukjizat itu pira-pira mukjizat. Faqala mongko padha ngucap sapa Bani Israil. Faqala mongko padha ngucap sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang padha kafir sapa alladzina minhum sang Bani Israil. In bimakna ma. In hada ma hada ora ono iki alladzi kang cita kang teka sapa sira iklan lagi illa sihrun kejaba sihir mungkinan kang bertelo wa fikratin dalam siji qiraah sahirun iku nganggo lafaz sahirun illa sahirun ai Isa dese Nabi Isa wa id auhaitu lan nalikane paring wahyu sapa ingsun ilal hawariyina maring wong-wong sahabat hawariyin amar itu tegese perintah sapa ingsun hum ing hawariyin ala lisanihi ing atase lisane Nabi Isa an aminu tegese kelawan apa toh iman sira kabeh iklan ingsun wa bi rasuli lan utusan ingsun rupan Nabi Isa qalu mongko padha ngucap sahabat hariyin amanna iman sapa kita bima kelawan Allah dan Isa washhadu lan naksana sira bi annana mongko kelawan temen sedene kita iku muslimuna padha Islam kabeh padha tunduk kabeh ulkur nudra sira Muhammad qala nalikane ngucap sapa al-hawariyuna sahabat hawariyin ya Isa bin Maryam Isa bin Maryam hal yastatiu apa toh kuwasa sira hal yastatiu apa toh kuwasa ayaf alu tegese nglakoni sapa buka pangeran ira wa fi qira'atin dalam siji qira'ah bil fawqaniyati kelan titik dhuwur wa nusibalan dinasabake apa matarang badau kang tetep ing dalem sawise yastatiu ay takdiru apa takwasa sira antas ala ing njaluk sirahu ing rabbak ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku antas ala yang takon sirahu ing rabbak ayyo nazila yang nurunake sapa rabbak alaina ngatas kita maidatan ing rambatan panganan minas samai sangking langit kala mongko dawuh sapa Allah lau kala mongko jawab lau maring hawariyin sapa Isa Nabi Isa ittaqu padha-padha sira kabeh Allah yang Gusti Allah fi yang berahil ayati yang dalam matani pira-pira ayat yang dalam nyaranke pira-pira ayat ing kuntum lamun ana sira kabeh ana mukminina padha mukmin kabeh dawuh Allah pada hari kiamat Allah mengumpulkan para utusan Allah para rasul itu terjadi pada hari kiamat. Kemudian Allah berfirman, apa yang kamu jawab ketika kamu, apa yang mereka jawab, yaitu umatmu ketika kamu mengajak mereka untuk bertauhid, untuk mengesahkan Allah. Maka para rasul menjawab, tidak ada pengetahuan bagi kita, kami tidak tahu. Sesungguhnya Engkaulah Allah yang mengetahui segala sesuatu yang gaib. Artinya semua yang tidak kelihatan bagi para hamba-Mu, hanya Engkau yang mengetahui. Nah, ketika itu pengetahuan para rasul hilang karena masalah hari kiamat, karena kesulitan yang terjadi pada hari kiamat, karena kesusahan mereka, pengetahuan mereka pada waktu itu hilang.
Kemudian para rasul tersebut menjadi saksi kepada umat-umatnya ketika keadaan sudah tenang, yaitu pada hari Yaumil Mahsyar. Nah, itu nanti para rasul menjadi saksi kepada umatnya masing-masing. Kemudian katakanlah Muhammad, ketika Allah berkata kepada Nabi Isa bin Maryam, ingatlah nikmat-nikmatku kepadamu juga kepada ibumu ketika aku menguatkan kamu dengan Roh Kudus, yakni menguatkan kamu dengan malaikat Jibril. Maka kamu ketika itu bisa ngomong dari mulai bayi, masih bayi bisa ngomong sampai dewasa. Kemudian menurut mufassir, turunnya Nabi Isa alaihissalam itu nanti ke bumi ini sebelum hari kiamat, karena waktu itu Nabi Isa diangkat oleh Allah ke langit sebelum beliau tua, artinya masih muda, sebagaimana yang diriwayatkan dalam surah Ali Imran, yang diceritakan dalam surah Ali Imran. Juga ketika aku mengajarimu atau memberimu pengetahuan tentang kitab, tentang hikmah, tentang kitab Taurat, tentang kitab Injil. Ingatlah wahai Isa, ketika engkau membuat dari tanah lempung seperti burung, kemudian yang sudah membentuk seperti burung tersebut kamu tiupkan di dalamnya roh, sehingga jadilah tanah liat itu menjadi burung. Itu atas izinku, yakni Allah. Kemudian kamu juga bisa menyembuhkan orang buta yang asli dari lahir, juga bisa menyembuhkan belang-belang, itu juga atas izinku. Juga ketika kamu bisa mengeluarkan orang-orang mati dari kuburnya, bisa hidup semua, itu juga atas izinku. Juga ketika orang-orang Bani Israel ingin membunuhmu, ketika kamu datang kepada mereka membawa mukjizat-mukjizat dari Allah, maka mereka orang-orang Bani Israel itu berkata bahwa tidak ada ini apa yang kamu bawa Isa kecuali sihir. Yang kau bawa itu sebenarnya hanya sihir yang jelas. Dalam satu qiraah bukan sihrun tapi illa sahirun, artinya Nabi Isa itu oleh orang-orang Bani Israel dikatakan sebagai ahli sihir, sebagai tukang sihir, karena Nabi Isa membawa beberapa mukjizat dari Allah. Orang-orang Bani Israel tidak percaya, maka mengatakan Nabi Isa adalah tukang sihir, sama seperti umatnya Nabi ketika Nabi membawa Al-Quran, umatnya Nabi Muhammad juga mengatakan Nabi sebagai tukang sihir. Kemudian ketika kami beri wahyu kepada sahabatmu, yaitu sahabat Hawariyin, dari lesanmu, kemudian kami tanya, apakah kamu beriman kepadaku juga utusanku, yakni Nabi Isa? Maka sahabat Hawariyin itu berkata, kami beriman kepada Allah juga kepada utusan Allah. Maka saksikanlah bahwa sesungguhnya kami adalah orang-orang Islam, orang-orang yang tunduk patuh kepada Allah. Kemudian Allah berfirman, ceritakanlah Muhammad ketika sahabat
Hawariyin itu berkata kepada Isa, kepada Nabi Isa bin Maryam, hal yastati'u, apakah Tuhanmu itu mampu untuk menurunkan bagi kami ma'idatan minas sama, untuk menurunkan bagi kami makanan-makanan dari langit. Apakah Tuhanmu mampu? Maka Nabi Isa menjawab, takutlah kepada Allah. Itu bisa melukai ayat-ayat Allah. Takutlah kepada Allah apabila kamu semua adalah beriman. Artinya jangan sampai meminta yang aneh-aneh. Itu bisa melukai ayat tersebut, karena semua yang diciptakan oleh Allah atau mukjizat-mukjizat yang dibawa oleh Nabi Isa itu semua adalah kehendak Allah. Terus bukan berarti Nabi Isa bisa berbuat segala sesuatu sesuai kehendaknya, tapi semua itu hanya kehendak Allah. Jadi jangan minta apabila Allah tidak memberi, jika kamu semua beriman. Itu adalah pesan Nabi Isa alaihi salam kepada sahabat Hawariyin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha minasyahidin. Qalu pada ngucap sapa sahabat Hawariyin, nuridu ngarepake sapa kita su'alaha ing nyuwune maidah iku min ajli anak kula, sangking arayan toh supaya mangan sapa kita minha sangking maidah, wa tatma'inna lan dadi anteng etaskunu tegese anteng apa qulubuna ati kita. Ebiziyadatil yakin tegese kelawan tambah yakin, wa na'lama lan ngerti kita, ain nazdadu tegese tambah sapa kita ilman ing ilmune, an sedune kelakuan. An udalafat an iku mukhafafatun an mukhafafah minasakilah. Ai annaka temen sedune panjenengan iku qad sadaqta, teman-teman bos benerake panjenengan na ing kita fi id'a nubuwati ing dalem pengajake kenabian. Wa nakuna lan ana sapa kita ana alaiha ing atase maidah ana iku, wa nakuna lan ana sapa kita alaiha ing atase nubuwah ana iku minasyahidina saking wong kang padha nekseni kabeh. Wa nakuna lan ana sapa kita alaiha ing atase maidah ana iku minasyahidina saking wong kang padha nekseni kabeh. Qala da'u sapa Isa bin Maryam, Nabi Isa bin Maryam, Allahumma du Allah. Qala mongkon donga sapa Isa bin Maryam, Nabi Isa bin Maryam, Allahumma du Allah, Rabbana du pangeran kita, anzil mugi nurunaken panjenengan alaina ngatasi kita ma'idatan ing ma'idah rampadan hidangan minas sama'i sangking langit. Takunu kang ono apa maidah lana kanggo kita ayyau manusulia tegese ing dalem dinane temurune maidah ana iku idan dadi hari raya, dadi pesta, dadi hari raya na'zimu kang ngagungake sapa kita hu ing id wa nasyrifulan mulyake sapa kita hu ing id li awalina kadue awal kita. Lafat li awalina iku badalan dadi badal min lana sangking lafat lana bi adadil jari lan baleni huruf jar.
Wa akhirina lan kadue akhir kita miman nyatane sang wong yakti kang bakal teko sapa man ba'dana ing dalem sause kita. Wa ayatan lan dadi ayat mingka sang panjenengan ala kudratika ing atase kekuasaan panjenengan wa nubuwati lan kenabian ingsun warzuk lan mugi paring rezeki panjenengan ing kita iya hayo ing maidah wa andaran halal dasyuraku khairur razuqina sak bagus-bagus zat kang paring rezeki Allah dawuh sapa Allah taala mujiban hale nyembadani lahu maring dungane Nabi Isa inni taman sudana insun iku munazziluha zat kang nurunake maidah ditakhfif lan diwaca takhfif munazziluha wa tasydid lan diwaca tasydid munazziluha alaikum atase sira kabeh faman monggo sing sapa wong yakfur kang kafir sapa man ba'du ing dalam sawuse ai ba'du nusuliha ing dalam sawuse temurune maidah minggum sang sira kabeh fa ini monggo temen sedune ingsun iku azibu bakal nyeksa sapa ingsun hu ing man adzabang lan siksa la uadzibu kang durung tau nyeksa sapa ingsun hu ing adzab ahadan ing wong suci minal alamina nyatane saking wong salam kabeh fanazalat monggo temurun temenan fanazalat monggo nurunake sapa malaikat para malaikat biya kelawan maidah minas sama sang langit alaiha ngatas maidah sab'ata alaiha iku tetep ngatas maidah sab'atu argifatin utawi pitu biro-biro roti wasabatu ahwatin lan pitu biro-biro iwak fakalu monggo padha mangan sapa hawariyin min hasa maidah hatta syaba'u hingga padha warak sapa sahabat hawariyin qala dawahu ing riwayat sapa Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas wa fi hadisin lan dalam siji hadis unzilat diturunake apa al-maidah tu hidangan minas sama sangking langit khubzan rubana roti walahman lan daging fa umiru monggo diperintah sapa sahabat hawariyin Allah yakhunu entah ora padha khianat sapa sahabat hawariyin wala yadakhiru lan ora padha nyimpen sapa sahabat hawariyin legatin kanggo sesuk fakhonu monggo padha khianat sapa sahabat hawariyin wattakhuru wa iddakharu lan padha nyimpen sapa sahabat hawariyin famasakhu monggo ndadekake sapa Allah famasakhu monggo padha berubah sapa sahabat hawariyin kirodatan ing kethek wa khanazira lan boro-boro babi wadkur lan nutur Muhammad qala nalikane dawuh aya qul tegese dawuh sapa Allah Gusti Allah li Isa maring Nabi Isa fil kiamat yang dalam dina kiamat taubikhon krana melehake liqaumihi maring kaum Nabi Musa kaum Nabi Isa ya Isa bin Maryam Nabi Isa bin Maryam aang ta apa toh sira iku kul tangucap sira linasi maring manusa ittakhidhu padha ngalawa sira kabeh ingsun wa ummiyalan ibu ingsun ilahini ing dadi pangeran karone min dunillahi sangking saliyane Gusti Allah ola monggo jawab sapa Isa Nabi Isa wa qad aradalan teman-teman dredeg sapa Nabi Isa subhanaka mo suci panjenengan tanzihan kelawan bersihake lakadhateng panjenengan amma nyatan sembarang layaliku kang ora patut apa ma bika kelan panjenengan min syarikin nyatan sing sekutu wa ghairi lan liyane syarik
maya kanu ora ono apa ma barang ora ana iku yang bagi prayoga li kadhe ingsun an aqula yen dong ucap sapa ingsun ma ing barang laisa kang ora ana apa ma ora ana iku ma ing barang laisa kang ora ana apa ma li kadhe ingsun bihaqqin kelawan hak lan sak benere bihaqqin iku khobarun dadi iku khobaru laisa dadi khobare lafat laisa wali lan lafat li iku litabyin tutuh makna bayan ingkun tulamun ana sapa ingsun ana iku qultu ngucap sapa ingsun we ing ma faqad alimta monggo yakti teman-teman wis ngerti panjenengan hu ing ma ta'lamu pirsa panjenengan ma ing barang akhfi kang nyamarake sapa ingsun hi ing ma fi nafsi dalem awak ingsun ing dalam ati ingsun wala a'lamu lan ora ngerti sapa ingsun ma ing barang fi nafsi kang tetep ing dalam zat panjenengan ai mate Gusti barang tukhfi kang nyamarake panjenengan hi ing ma min maklumatika nyatan sing biro-biro kang dikawruhi panjenengan inna katamen sedene panjenengan anta ya panjenengan iku allamul ghuyubi zat kang ngawruhi perkara kang gaib dawe Allah qalu nuridu anna kula minha wa tatma'inna qulubuna. Orang-orang sahabat Hawariyin berkata, kami menghendaki meminta maidah itu supaya kami bisa memakan maidah tersebut dan hati kami bisa tenang. Artinya tambah keyakinan juga tambah ilmu. Sesungguhnya engkau telah membenarkan kami tentang pengakuan kenabian. Juga kami tentang kenabian tersebut juga termasuk yang menyaksikan. Juga tentang maidah adalah kami adalah orang-orang yang menyaksikan. Supaya kami tahu kekuasaan panjenengan Allah. Maka Nabi Isa pun berdoa kepada Allah untuk memenuhi permintaan sahabat-sahabat Hawariyin. Wahai Allah Tuhan kami, turunkanlah kepada kami hidangan dari langit yang akan kami jadikan sebagai hari raya, sebagai pesta yang kami agungkan dan kami muliakan bagi orang-orang awal kami juga orang-orang akhir kami, artinya orang yang akan datang. Juga sebagai tanda darimu, dari kekuasaanmu, juga tentang kenabianku. Dan berilah kami rizki, karena sesungguhnya engkau adalah sebaik-baik zat yang memberi rizki. Maka Allah berfirman, sesungguhnya saya yang menurunkan hidangan tersebut untuk kamu semua. Maka barang siapa yang kafir setelah mendapatkan maidah ini, maka sesungguhnya saya akan menyiksa orang yang kafir tersebut dengan siksaan yang belum pernah kami menyiksa seseorang pun dari seluruh alam. Artinya siksa yang lebih hebat daripada siksa-siksa yang telah ada. Apabila sahabat Hawariyin itu kafir setelah mendapatkan maidah dari langit, hidangan dari langit. Maka dalam riwayat dijelaskan seketika itu para malaikat menurunkan hidangan dari langit yang berupa 7
roti dan 7 ikan. Kemudian orang-orang sahabat Hawariyin itu memakannya sampai kenyang. Itu adalah riwayat dari sahabat Ibnu Abbas. Dalam hadis yang lain, hidangan dari langit itu turun berupa roti dan daging. Kemudian mereka sahabat Hawariyin diperintah untuk memakan, tapi tidak boleh disimpan untuk hari esok. Tapi ternyata mereka berkhianat, mereka semuanya menyimpan. Maka ketika itu Allah mentakdirkan mereka menjadi kera dan babi. Itu dalam sebuah riwayat hadis. Kemudian ayat berikutnya, katakanlah Muhammad, ketika Allah berfirman kepada Nabi Isa, wahai Isa bin Maryam, apakah benar kamu mengatakan kepada orang-orang, jadikanlah kami dan ibu kami sebagai Tuhan selain Allah? Apakah benar kamu berkata demikian? Maka Nabi Isa menjawab dengan ketakutan, Subhanaka, Engkau Maha Suci ya Allah dari segala sesuatu yang tidak patut, seperti menyekutukan dan yang lain. Maha Suci Engkau, wahai Allah. Tidak mungkin saya mengucapkan sesuatu yang tidak hak. Apabila saya sampai mengucapkan kata-kata itu, maka sesungguhnya Engkau Maha mengetahui. Engkau mengetahui apa yang ada di hati kami. Engkau Maha mengetahui apa yang ada dalam jiwa kami. Dan saya sama sekali tidak mengetahui apa yang ada pada zat panjenengan yang Engkau samarkan dari segala sesuatu yang Engkau ketahui. Sesungguhnya Engkau Allah adalah zat yang maha mengetahui tentang segala sesuatu yang gaib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli syai'in syahid. Ma qultu ora ngucap sapa ingsun lahum kadue kaum illa ma kejaba barang amarta kang mus perintah panjenengan ni ingsun diiklan ma wawa utawi ma iku anik budu ing ta padha nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah Rabbi pangeran ingsun wa rabbakum lan pangeran ira kabeh wa kuntu lan ana sapa ingsun alaihim ing atase kaum ana iku syahidan dadi saksi ai raqiban tegese nginjen-nginjen amna tegese nyegah sapa ingsun ing kaum mimayatane sang barang yang uluna kang padha ngucap sapa kaum maduntu selakine langgeng sapa ingsun iku fihim ing dalem kaum falamma tawaffaita monggo ing dalem mangsane wis mundut panjenengane ingsun eko batta tegese mundut panjenengane ingsun birrafi lan diangkat ila sama maring langit kunta monggo ana panjenengan angta ya panjenengan iku ar-raqiba ingkang nginjen-nginjen alai mengatasi kaum al-hafizat kang jaga li a'malihim maring biro-biro amale kaum wa andalan halih utai panjenengan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci
min qaulinya dan sang ucapan sun lahum kadue kaum wa qaulihim lan ucapane kaum bakti dalam sause ingsun wa ghairi dalika lan liyane kabeh iku syahidin kang naksani ay muttaliun tegese kang mirsani alimun terdat kang udanani bi kelawan syai in tu'adzib lamun nyeksa panjenengan hum ing kaum ay man tegese wong apa makan jumenengi sapa man ala kufring atase kafir minhum sangking kaum fa innahum mengko temen sedune kaum iku ibaduka kawula panjenengan wa andalan halata panjenengan iku malikum kang miliki kaum tata sarrafu nasabro pake panjenengan pian dalam kaifa syita hale kepriye kersa panjenengan la i'ti radara ana kang nentang iku mujud ale kang dase panjenengan wa in taghfir lan lamun ngapura panjenengan la maring kaum ai liman kaduwe wong amana kang iman sapa man minhum sangking kaum fa inna ka mengkodo mensedene panjenengan anta ya panjenengan iku al azizu zat kang menang ai al ghalibu tegese kang ngalahake ala amrihi ngatasi perkarane man al hakimul zat kang wicaksono fi sun'in dalam penggawene Allah ola dawu sapa Allah Gusti Allah hadza utai iki ayamul qiyamati tegese dina kiamat iku yaumu yang fa'u dinane manfaat as-sadiqina ing wong-wong kang padha bener fitunya dalam dunya ka Isa wa Nabi Isa apa sing manfaat sidquhum kebenarane sadiqin oleh benerne sadiqin li annahu karena temen setune yaum iku yaumul jazai dinane balasan lahum iku tetap kadhe sadiqin jannatun utai swarga tajri kang milih min tahtiha sangking ngisor-ngisore jannah apa al anharu pira-pira bengawan khalidina halalanggeng kabeh dalam jannah abadan selawase radiyar ridha sapa Allah Gusti Allah anum sangking sadiqin bitaati lan taat marang Allah waradulan padha ridha sapa sadiqin anu sang Allah bisa iklan balasane Allah lahalika ta mengkono hadzalikal fawzu ta mengkono kabejan iku al-azimu kang agung wala yang faulan ora manfaati al-kazibina ing wong kang padha karo pitunya dalam dunya apa sidquhum benere kadzibin fi dalam yaum kal kufari ini kalau cetakan lama kal kufari bukan kalfari ini kurang kaf kal kufari kaya wong kafir lima maring barang yukminu kang padha iman sapa kafir ing daru yadil azabi hanya ing dalam nalikane weruh siksa lillahi iku kagungane Allah mulku samawati utai kerajaan langit wal ardi lan bumi khazainul matori dese gudange udan wa nabati lan tetukulan wa rizki lan rizki wa ghairu halan liyane kabeh wa malan barang fina kang tetep ing dalem langit bumi ata teko ata naka sapa Allah bima kelawan barang tagliban krono ngalahake li ghairil aqili kadwi kang ora ana akale wa utawi Allah ala kulli syai'in ngatasi saben-saben suci ku qadirun kuwasa wa min hulan ku setengah saking kekuasaane Allah isabatu shadiqi ganjar wong kang bener wa ta'dibil kadzibi lan nyekso wong kang bohong wa khusulan di khususake apa aklu akal
Zatuhu kang utai zate akal iku falaisa mengko ora ana alaiha ngatasé zatuhu ora ana iku biqadirin kelawan kuwasa. Dawe Allah Nabi Isa alaihissalam berkata kepada kaumnya. Nabi Isa berkata kepada Allah, menjawab kepada Allah, sama sekali saya tidak mengucapkan kepada kaumku kecuali apa yang telah engkau perintahkan kepadaku. Itu kata Nabi Isa. Ucapan itu adalah hendaklah kamu semua kaumku menyembah Allah. Allah itu adalah Tuhanku juga Tuhan kamu semua. Dan saya adalah menjadi saksi atas mereka. Artinya saya melarang tentang apa yang mereka katakan, yaitu bahwa Nabi Isa adalah Tuhannya. Itu pun Nabi Isa alaihissalam melarang ucapan-ucapan mereka itu. Selagi saya masih hidup atau masih ada di dunia ini, ada di antara mereka kaumku, maka ketika engkau Allah mengangkat saya ke langit, maka hanya engkau yang menjaga mereka, yang melihat amal-amal mereka, dan engkau adalah atas segala sesuatu, baik itu ucapanku atau ucapan kaumku setelahnya dan yang lain-lain. Engkau adalah yang menyaksikan, yang menjadi saksi, yang melihat juga yang mengetahui. Apa yang saya ucapkan juga yang mereka ucapkan dan yang lain semuanya. Maka apabila engkau ingin menyiksa mereka karena kekafiran mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hambamu dan engkau pemiliknya. Bagaimana engkau akan melakukan kepada mereka itu adalah kehendakmu. Tidak ada yang bisa menantang. Juga apabila engkau ingin mengampuni mereka karena mereka beriman, maka sesungguhnya engkau adalah zat yang maha menang, yang mengalahkan semua perkara. Juga engkau adalah yang maha bijaksana di dalam apa yang engkau ciptakan, sangat bijaksana terhadap semua ciptaanmu. Maka Allah berfirman, ini hari adalah hari kiamat. Hari itu adalah kebenarannya orang-orang yang benar itu sangat bermanfaat. Bagi mereka yang benar akan mendapatkan surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai, dan mereka akan kekal selamanya di dalamnya. Allah akan ridha kepada mereka karena mereka taat kepada Allah. Mereka juga akan ridha kepada Allah karena dibalas kebenarannya dengan surga oleh Allah. Keberuntungan itu adalah keberuntungan yang sangat agung. Artinya, kebohongan orang-orang yang mendustakan agama itu, kebenaran mereka saja itu tidak bermanfaat. Sama seperti orang-orang kafir ketika mereka beriman atau percaya, setelah melihatnya siksa, maka kebenaran mereka atau iman mereka yang beriman hanya setelah melihat siksa, maka itu juga tidak ada manfaatnya sama sekali. Ingatlah, semua adalah milik Allah, kerajaan langit dan kerajaan bumi.
juga apa-apa yang ada di langit, juga apa-apa yang ada di bumi. Allah mendatangkan firman ini sebagai untuk mengalahkan orang yang tidak berakal, karena sesungguhnya Allah atas segala sesuatu itu berkuasa. Salah satu dari kekuasaan Allah adalah membalas orang yang benar, memberi pahala kepada orang yang benar, dan menyiksa orang yang bohong. Kemudian dikhususkannya akal di sini adalah karena sesungguhnya akal pun tidak bisa berkuasa apa-apa, walaupun dia mampu berpikir. Sebenarnya akal tetap tidak punya kuasa apa-apa, karena hakikat yang paling berkuasa hanya Allah. Walaupun orang tidak beriman itu karena mengikuti alam pikirannya sendiri, tetapi alam pikiran pun tidak berkuasa. Hakikatnya yang berkuasa di dunia ini hanya Allah semata. Atas segala sesuatu Allah berkuasa, baik itu membalas orang yang benar atau menyiksa orang yang bohong. Ini adalah akhir daripada surat Al-Maidah. Insyaallah besok kita mulai membaca surat Al-An'am, mulai membahas tentang tafsirnya surat Al-An'am. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.